Halo guys, assalamualaikum. Selamat hari raya Recep ya guys. Recep iku le de desaku mami ngene iki. Nah, ono lontong karo opor ayam. Iki tak kayak sambel. Jos iki rek. Jos. Jadi desa iku ngarani ater-ater. Tapi iki nggak dewe. Yuk monggo dahar. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, umpah enak rek. Iki ayame. Pede nggonmu piye yo. Hmm. Jadi opor ayam iku kapan dino ngono ndek anu. Masih wong duwe iwak pitik ngono jarang gawe opor. Dadi opor ayam di desaku iku termasuk langka. Cuman ono di hari-hari Rejeb, terus Ramadan. Pokok ngono-ngono ku hari ini wis lah onoe. Jarang nemono lontong opor hari-hari biasa jarang. Oh, mantap ya. Hmm. Pedes sih rek. Pakai lombok, pakai sambel. Sambelnya bos. Hmm, mantap. Hmm. Juara aku nemokno mangan opor-opor ngene iki juara kan. Yo gak mangan opor ngene lho. Inti. Suapan terakhir. Oke yo. Videoku ada dawa. Yang penting kon ero apa tak pangan, apa makanan apa wae sing ono di desaku negaraku iki. Guys, assalamualaikum. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terus sebar ke teman-teman kalian. Dadah.